yo ngono. Lah piye? Lah mau perjalanan nyapa ora mampir nek pom dhisik. Aku akeh iki perjalanan kula teng Sragen Solo wau. Mriki jeblet dipatwal polisi Sing ngomong apik. iya Sing ngerti piye mau ngomong piye mburi mau ngomong wah percel hebat. Mara ning wayangan ning lokasi wayangane diterni polisi. Dipatwal polisi. sing tuwek rada ngelenyit tuwek gitu lho. Piye Pak? Sing tuwek mau ngomong apa kamu? Sing tuwek nggenah rasan-rasan ngono. Wah, percel ini masalah apa neh? Aja ditutne polisi. Berdasarkan pengalaman Pengalaman apa? sing ora paham ya ora ngluputke iki enek perkara apa neh percil kok digiring karo polisi aja-aja kok arep masuk tahanan kena Boten. Kula niku jauh dari pokoke cah nom-noman kok sampai kenal. Wah, kuwi uripe wis ora mungkin tentrem. Sebab bahwasanya pemakai